Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita pada malam hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang. Yang banyak manusia melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut, sebagaimana yang Rasulullah SAW pernah gambarkan dalam sebuah riwayat hadis, nikmatani maubunun fi makatsiru minan nas asyatu al faragh. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Dan perlu kita syukuri juga semua nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya tadi nikmat sehat dan waktu luang, dengan kita meluangkan waktu datang ke majelis taklim termasuk sudah mensyukuri waktu luang dan nikmat sehat. Dan juga kita mensyukuri nikmat harta, yakni kita sudah akan memasuki bulan Dzulhijjah, yakni akan disyariatkannya berkurban. Oleh karena itu marilah kita bersungguh-sungguh di dalam bulan Dzulhijjah ini, yakni bagi yang mempunyai kemampuan untuk berkurban, marilah kita berkurban. Karena berkurban itu ada ulama yang mengatakan wajib dan ada yang mengatakan sunnah. Cuma menurut kula yang paling tepat itu sunnah muakkad, yakni sunnah yang ditekankan, sangat dianjurkan bagi kita untuk berkorban. Karena ada asar dari Abu Hurairah, yakni man kana lahu sa'atan walam yudhi fala yaqrabanna musallana. Jadi hadis ini riwayat Imam Ahmad. Jadi man kana lahu sa'atan, barang siapa yang baginya mempunyai keluasan, walam yudhi, dan dia tidak berkurban, fala yaqrabanna, maka janganlah dekat-dekat musallana, tempat sholat kita. Jadi nek di keluasan harta tidak berkurban, jangan dekat-dekat dengan tempat sholat kita. Ini tempat sholat hari raya Idul Adha maksudnya. Jadi bukan tempat sholat artinya masjid, gak oleh tekone masjid ngono mboten. Maksudnya nek wonge duwe keluasan kok gak kurban, yo ora usah melok sholat Id mesisan ngono. Iya niku. Iku Abu Hurairah ya. Cuma hukumnya tetap sunnah. Kenapa hukumnya sunnah? Karena dikuatkan intinya karena ada dalil yang lain yang secara usul fikih itu mengarah kepada sunnah. Ada dalil lain yang menurut usul fikih itu mengarah kepada sunnah, karena ada hadis lain, idza arada ahadukum ayyudhiya, jika salah seorang di antara kalian ingin berkurban, fala yamusa min sya'rihi, maka janganlah dia memotong rambutnya. Wa fi riwayatin fal yumsik, maka hendaklah dia menahan an sya'rihi, yakni tidak memotong rambutnya, wa adfarihi, dan tidak memotong kuku-kukunya. Jadi ning kono
apa iku hadise idza aroda, jika ingin nggih. Ingin, yang namanya ingin itu secara usul fikih nek lafat-lafat secara usul fikih lafat-lafat ingin misalkan aroda ingin itu menunjukkan bahwa yang disebutkan dalam hadis tersebut adalah hukumnya sunnah, tidak wajib. Karena apa idza aroda ahadukum, jika salah seorang di antara kalian ingin berkorban, berarti nek gak berkorban juga boleh. Cuma dulu para sahabat semangat setiap tahun korban mereka. Terus kemudian karena takut dianggap wajib, yakni Umar dan Abu Bakar pernah mempunyai keluasan harta tapi mereka tidak berkorban, mereka berdua. Sengaja, tujuannya apa? Agar supaya korban tidak dianggap wajib, tapi sangat dianjurkan seperti itu. Jadi ning ngene sing riwayat Imam Muslim iku idza dakhalal asyru nggih. Ketika masuk 10 nggih. Awal dari bulan Dzulhijjah ngoten nggih. Fa arada ahadukum, maka salah seorang di antara kalian menginginkan ayudhiya untuk berkorban, fala yamusa min sya'rihi, maka janganlah dia itu menyentuh, ya masa bisa menyentuh atau memotong nggih rambutnya. Gak boleh memotong sampai nek wis masuk bulan apa iku? Bulan Dzulhijjah masuk sampai duwe niatan kurban ya, maka tidak boleh memotong rambut dan kuku dalam waktu 10 hari tersebut. Nek wis berkorban lagi dipotong seperti itu ya. Terus bagaimana seandainya kita itu tidak mempunyai harta yang banyak sehingga apa itu wedhus berok ya. Gak kuat wedhus biro iki 3.000 munggah jare Mas Dun 3.200 atau 3.500 kae Mas Dun. 3.500 tok 4.000 iku cilik ya isakan ya. 300 cilik. Lho isik cilik 3.200 yo. Iso tok 3.500 ana sing 4.000 kok akeh duwike gak ndek duit kan ngono. Nah, maka kita ngambil ana hadis ning gone Bulughul Maram yo apa iku hadise ning gone Bulughul Maram itu la tadbahu illa musinatan, terus Nabi. Janganlah kalian berkorban kecuali musinah. Musinah itu enek sing ngateni sing wis rampal untune. Sinun kan untu, musinah. Musinah mulane wong gebiyen fanatik nek gak rampal untune, gak poel, nek arane koel to poel ngono. Poel ya, ana sing arane koel nek ngene iki. Nek gong poel gak gelem dikukur korban. Nek koel iku nek wis poel iku regane wis 3 juta munggah. Kan ngono. Dadi wong gebiyen angger gak poel ngantek polangane dituthuk untune men poel. Ngono ini polangan sing sangkaan. Moga masyarakat nek gak poel gak gelem nggih. Mulane ana hadise iku mengkang la tadbahu illa musinnatan. Janganlah berkorban kecuali musinnah. Musinnah iku arti asline musinnah maksudnya kambing dewasa. Nggih. Kambing dewasa. Terus illa anta sura. Kecuali jika sulit nggih. Alaikum atas kalian fatadbahu jadaatan, maka berkorbanlah dengan jadaah. Jadaah itu kambingmu muda. Lho ngono. Minad dhani dari dari jenis domba. Jadi la tadbahu illa musinnatan illa anta sura alaikum fatadbahu jadaatan nggih minad dhani. Janganlah kalian berkorban kecuali musinnah. Kecuali jika kalian itu sulit, baik sulit untuk mencari musinnah maupun sulit gak ada duit, ya kan ngono. Fatalbahu jadaatan. Nek sulit misalnya gak goleki sing kambing dewasa gak nemok ya golek kambingmu muda kan ngono. Utawa nek ape golek kambing dewasa gak cukup duwike ya golek kambingmu muda kan ngono ya. Nah, di sinilah terjadi perbedaan pendapat nih sehingga kambing musinnah itu ada yang mengatakan musinnah itu umur 2 tahun. Yang pertama mengatakan poel, gitu. Yang kedua mengatakan musinnah itu umur 2 tahun. Yang ketiga mengatakan musinnah itu umur 1 tahun. 1 tahun, Pak? 1 tahun. Jadi musinnah nek sing ngarane 2 tahun, nek sing ngarane 1 tahun. Iku sama-sama ahli bahasa. Jadi jumhur ahli bahasa mengatakan musinnah itu umur 2 tahun. Ba'dun sebagian ahli bahasa mengatakan musinnah itu umur 1 tahun. Sehingga
Jadaah, menurut ahli bahasa yang pertama jadaah itu umur 1 tahun, menurut ahli bahasa kedua jadaah umur 6 bulan. Nah, kita milih yang mudah, yakni apa? Musinah umur 1 tahun saja. Kan musinah umur 1 tahun. Kenapa kok bisa kita milih itu? Nek madzhab Imam Syafi'i musinah itu 2 tahun, jadaah 1 tahun. Tapi kita kenapa memilih? Karena ada ahli bahasa yang mengatakan musinah kambing dewasa itu umur 1 tahun. Enak mengatakan berarti kambing apa? Kambing jadaah itu kambing muda umur 6 bulan menginjak 7 bulan, 6 bulan penuh. Nah, itu jadaah. Sehingga kita mengambil apa? Mengambil sing iku mau, sing 1 tahun saja. Jadi 1 tahun sudah termasuk kambing dewasa. Mulane sampean tuku wedhus sing umur 1 tahun regane isih murah. Sak ngisore 3.000. Iku nek lanang. Terus nek isih gak ngatasi duwite samono, golek kambing jadaah. Jadaah usia 6 bulan. Wedhus lanang usia 6 bulan iku sekitar 1,5 juta. Ya. Nah, sekitar 1,5 juta. Ya 1,5 juta anu. 1,5 juta wedok wis bobot iku ning ngene. Iku nek ning peternakan itu dagingnya elek jarene. Iya mangane ora. Heeh, daginge ginjur-ginjur jare. Ora kaya sing di anune petani-petani iku. Apik, dagingnya apik mate. Jadi ning kono apa minat dok nih dari domba. Dari domba umur nggih 6 bulan sudah bisa dipakai kurban bagi orang yang tidak menemukan umur 1 tahun. Lho penak toh? Ya penak. Sehingga nanti beli wae sing umur 6 bulan itu dapat 6 bulan ya 6 bulan menginjak 7 bulan itu dapat harga sekitar 1,5 juta. Kula riyen nang ngger kurban 1,5 juta rata-rata. Aku golek ning pasar wedhus iku oleh 1,5 juta lanang. 1,5 iki nek wedok lek gedhi. Lanang lah wis pantes tak awasi. Tapi tak kek ning gone awor wong akeh ning kene ketok cilik dhewe. Ketok cilik dhewe. Pantes ya nek umpama ganti 1,5 juta oke duwe dik 1 juta iso kurban. Apa? Golekno wedok. Mergo gak disyaratkan kurban itu harus lanang. Cuma Nabi Muhammad kurban pakai kambing jantan warnanya putih berapa itu? Bertanduk. Jadi semakin mahal, semakin bagus, semakin sempurna, semakin baik nggih. Cuma nek duwene ukur 1 juta iku wis empet-empetan, maka 1 juta iku sak oleh-oleh wis terbaik untuk dia. Mergo apa? Kadar pahala sesuai ngoyone wonge. Lah wong sing sugih duwike akeh tuku rego 3 juta 4 juta enting ya sampean tuku rego 1 juta wae abute ra kabrah ngono lho. Sing penting niate ikhlase insyaallah wong sing sugih kelar tuku rego 4 juta kae mokor kelar tuku 1 juta insyaallah pahalane bisa sama. Karena apa? Karena sesuai kepayahan. Ya, sesuai kepayahan. Nek cara kula ngoten. Dadi gampangane wong cilik ngene sedekah 100.000 ana wong gedhe sing duweke miliatan, sampean sing duwe dhuwit mokor 1 juta iso sedekah 100.000, nggih. Dadak ana wong duwe miliatan mokor sedekah 1 juta, iku pahalane gedhe sing sampean didik 10 juta iso sedekah 100.000. Mergo lebih berat mengeluarkannya mergo duwene kur saithik. Ngono. Nek cara kula ngoten. Dadi umpama sampean didik 1 juta lah ayo kurban gak apa-apa. Boleh dhewe ya ora apa-apa. Mokor minimal bacae bismillah Allahu Akbar, boleh selesai kan? Yang penting kene iki pedhot urate. Selesai. Kan mudah ngono. Nah nek sampean apa iku sampean misale engko mundak dadi fitnah nek masyarakat, mosok mbleh wedhus kurban kok wedok kan ngono. Mergo wong urung umum ya wis bleh dhewe dumi iwake. Mosok dumene iwake iki lanang ta wedok ya ora kan ngono. Nah iki ya rencanaku iso malam bodho umpama ndek 1,5 juta menawa ya golek lanang nek ngolehno nek gak oleh ya wedok lah kan ngono. Sing penting butuhe mbleh nek ndek dhuwit kan ngono. Ngono wae aku nek saiki urung duwe dhuwit. Engko pas malam bodhone kok ndek dhuwit rong kolakan ngene asat lah kolakan tak utang. Sampeyan di sahur bar bodho bar korban. Sak nemoke lho, ora usah ora usah repot-repot ya. Jadi neng kono ya latat bau illa musinnatan. Jadi di situ ada perbedaan pendapat di kalangan apa ahli bahasa tentang musinnah mbek jadaah. Mulane
nek iki iso mayoritas dikenal oleh masyarakat, engko setiap tahun lebih banyak orang yang berkorban daripada tidak akhirnya. Ya ini samampune. Ya sampune. Lho saiki lho korbane mesti dibatasi jadaah ambekan musinnah nggih. Wong korban lalat ning ngene berhala wae dadi musyrik kok kan ngono. Nggih to? Mulane saiki sak minimal-minimale lah sik jadaah lalah memang kuwate kuwi misale sik wedok-wedok lah memang kuwate kuwi iku lebih utama daripada tidak berkorban. Iku nek cara kula ngoten nggih. Maka kita usahakan bagi sing wis duwe kelonggaran nggih. Maka berkorban nggih. Karek kurang pirang dina 15 dinonan nggih Pak nggih. Nggih. Nek ning nggone Muhammad wis ditentokno dinane Pak. Tanggal berapa Pak? 28 niku Juni nggih Pak nggih. Berarti iku hari Rabu Kliwon. Oh iya iku wis tanggal 10. Iku tanggalan ya tanggal 10 ya Pak. Heeh. Insyaallah sareng napa mboten kira-kira nggih? Mboten sareng. Oh, lah iku enggak sareng kuwi sing repot. Aku ge mang di bel karo kono dikongkon apa salat Id. Wah, nek gak bareng ra iso iki aku ngono. Ya tak kandhani langsung ora ono balesan, tak kandhani wah. Iki nek bodone gak bareng gak iso aku ngono. Sing nang pundi niku? Ning gone gaplok. Nah iya masalah nek bareng kula saged, nek gak bareng waduh gak saged kula. Dan masalahnya kan di keyakinan kan ngoten nggih. Al masalatu sabiatu nggih. Sekarang kita al masalatu sabiah nggih. Nek masalah kambing Jawa mbek kambing domba iku Mas Dun, asline enggak ada nas khusus tentang kambing Jawa dan domba. Nek sing ana iku domba. Mulane ning kene apa fatad bau jadaatam minad dhani nggih. Maka apa iku berkorbanlah dengan jadaah nggih, yakni kambing muda dari jenis domba. Nah. Lah nek masalah asline mboten ngoten. Asline iku nek cara kula asline nek pemahaman kula sing riyen nggih termasuk tak terangno terjadi rokok tak bedakan antara domba dan Jawa. Cuma nggih cuma iku sama-sama kambing sebenarnya sama saja nggih. Enggak dibedakan itu karena pemahaman lama memang dibedakan yakni musinnah itu 2 tahun untuk Jawa kan ngono. Nah, 1 tahun untuk domba nggih seperti itu dulunya. Tak kira sama saja nggih. Cuma ning kene memang minadoni dari jenis domba. Maksudnya minadoni iku jadi jenis domba ini tidak dari jenis sapi, unta ngono maksudnya insyaallah. Jadi bukan masalah Jawa dan tidak nggih. Insyaallah sama saja bisa insyaallah. Bahkan Jawa itu lebih mahal nggih. Nek untuk memilih lebih murah ya domba nggih. Jadi insyaallah tidak dibedakan ya sama-sama kambing nggih. Napa? Oh, domba. Apuke ngono ora domba kene kok. Domba impor. Wong saiki domba Garut wis larang kok. Garut iki, Ya kowe golek bibit wis. Nek sing lanang sik tetep larang. Domba ning desa-desa. Ya nek sing digawe korban ning desa sing murah-murah kuwi memang domba-domba biasa kuwi. Memang terjangkau ning wong desa sakmono kuwi wis gelem ngetokno kuwi wis luar biasa ngono lho. Gelem korban wis luar biasa nggih. Heeh. Saiki bayangkan korban, gelem korban wis luar biasa, dia berkorban untuk Allah Subhanahu wa taala. Wong ambek pesugihan wong do berkorban kebo gelem kok. Ambek setan gugu pesugihan korban kebo gelem kok. Kualan stok wedhuse ya. Nggih. Mare wis kesadaran masyarakat nggih. Al masalatu sabiatu sekarang nggih. Iki masih bab mengusap nggih. Mengusap kemarin mengusap apa? Khuf nggih. Mengusap khuf nggih. Oh iya ya bab ke-6 mengusap khuf saiki sampai halaman berapa? 47 nggih.
Al mas'alatu sabiatu te masalah kang nomor 7 iku al masu ngusap alal jabirati ing atase jabiro. Jabiro iku perban utawa gib. Wal imamati lan ngusap imamah yakni surban. Wa humurin nisa lan ngusap apa humurin nisa iku kerudung wanita. Jadi ada syariat dibolehkannya mengusap gib utawa perban, utawa boleh juga mengusap imamah yakni surban. Surban sing dililitno ning kepala iku. Wa humurin nisa lan apa kerudung wanita. Al jabiratu utai jabirah. Iya ya jabirah iku awadu papan. Wanah walan sepadane papan. Jabirah iku gib. Nek anu semen nek cara dokter nek biyen papan memang. Papan, aku tahu tanganku puklek dikei papan kene terus dikei dililiti apa iku jenenge kain. Kain dililiti semacam mudet nih kain. Nah, dadi iku jenenge jabirah. Nek carane dokter disemen. Gib. Kal jipsi kaya dene gib. Mimma bayane saking perkara yurbatu kang den ikat apa ma alal kasri ing atase tulang sing patah. Liyu jebaro supaya menyatu apa tulang sing patah mau wayal ta imalan menyambung supaya menyatu dan menyambung tulang patahe dadi digib. Digib. Nek kondisi ngono iku wayum sahu lan den usap alaiha ing atase gib. Ing atase jabirah gib atau perban diusap nek wudu diusap nggih. Mergo apa gak oleh ditelesi ku nek ditelesi piye carane. Mergo kebungkus rapat ya diusap gipe saja mboten masalah sampun sah. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono oleh ngusap gib jabirah yumsahu den usap alal lusuki ing atase perban. Perban ya oleh diusap. Walafai filan plaster atau handiplas ya niku. Handiplas Hansaplas ya. Nah, itu juga diusap. Alati kang tundo kang den letakake nggih. Apa mang lusuk ambek lafaif yakni perban utawa plester mau alal juruhi ing atase luka. Jadi terluka kebacok langsung di plester misalnya. Maka itu cukup diusap, gak dibasuh gak apa-apa. Mergo saumpama dibasuh engko rusak plastere, rusak perbane, basah. Nah, malah tambah bubuh misalnya diusap saja. Tapi umpama mbok celup ya gak apa-apa, ya sah. Jadi iku menghindari ben gak rusak, ben gak teles kaya gemang diapakno mau digip, tapi gipe nganggo kayu terus diulet-ulet gombal, iku nek mbok telesi ndremomos tangane. Mung diulet-ulet gombal. Maka sing ditelesi sing gak kena gip, ya gak kena apa mang, gak kena jabirah mau ditelesi sing jabirah diusap. Selesai. Sikute nek umpama wates kene tok, kene juga dibasahi. Mok sing diusap sing iku mang tok. Gumbal sing diulet-ulet iku mang utawa perban iku mau. Iku diusap. Mengko nek teles sing njebubuk tanganem. Dan bahkan nanti bisa menjadi penyakit kan. Nek marine kira-kira suwe. Maka itulah di syariat itu mempermudah. Fakul hadil asya mengko utawi saben-saben iki sesuatu yumsau kang den usap alaiha ing atase asya mau bisatin dengan syarat antakuna ing yen to ana apa asya sesuatu iku mau baik perban plester jabirah mau ala qadir hajate ing atase sekedar hajat. Yakni nek plester yo saithik wae, lukae mok sak driji plestere sak rata-ratane sak epek-epeke diplester kabeh. Nah, iku gak boleh, tetap harus dilepas nek ini. Hanya sesuai kebutuhan sing diplester sak pira iku tok. Meneh nek berlebihan ndak boleh mlestere niku nggih. Jadi merbane gak boleh berlebihan maksudnya ngono. Fa in tazawajat qadrul hajat nggih. Mongko lamun melewati nggih.
apa asya mau sesuatu sing dienggo blebet mau qadrul hajat nggih. Sekedar hajat, maka nek melewati sekedar hajat saja lazimahu naz'u ma zada alal hajah. Ya, maka wajib bagi dia lazima mongko wajib bagi dia lazimahu wajib bagi orang tersebut apa naz'u ma melepas sesuatu zada kang tambah apa ma alal hajat ing atase sekedar hajat sing ngluwahi hajat ngluwahi kebutuhan maka dicopot. Umpama kayune iki patah ning kene umpama dikeki kok kene tok kene wis cukup ora usah ditukno sikut ngono maksudnya. Kebacok mokor sak senti wae mlebete 10 senti. Ya kebacok ya diklethek kan ngono. Karekno sing 2 senti ngono ae. Sing wajar nggih sesuai kewajaran. Wa jujuran menang apa la masuk ngusap alaiha ing atase jabirah fil hadasil akbari ing dalem hadas gede wal asghari hadas cilik. Nah, hadas gede hadas cilik tetap diusap, mandi jinabat pun boleh. Walaisa lan ora ana lil masih kedue masuh alaiha ing atase jabirah yakni perban mau utawa gib mau apa waktu muhaddatun kang ditentokake. Jadi gak dikei waktu sampai berapa hari gak ono. Tapi nek khuf kae sampai berapa hari, Lip? Khuf 3 hari untuk orang musafir. 1 hari 1 malam untuk orang mukim. Wong nek omah kok sampean nek gak lunga ngono sehari semalam boleh mengusap khuf. Tapi nek jabirah perban gak dibatasi berapa hari sampai sak marine. Nah ya. Balik yani bahkan yumsau den usap alaihi ing atase jabirah perban ila naz'iha nggih. Temeka maring dilepaskane nggih. Perban mau ausyifai mau utawa sembuhe sesuatu tada kang tetep ing dalem ngisore perban. Jadi sampai dicopote perban utawa sampai sembuhe nggih lukake mau nggih. Sampai sembuh. Enak toh? Agama itu mudah, tapi mudah-mudahan kita tidak diperban, mudah-mudahan kita tidak digip. Iya, itu termasuk wis ujian misalnya. Digip berarti kan patah. Mau klesio wis marine suwi saulan luweh kok. Klesio mari normale saulan luweh ternyata. Ogak gelis sih, Mbak. Mari normale kena tanggo normal, tanggo kukur normal kena iki lagek iki hitungane. Tiba kae lho. Ana apa? Wa dalilu nggih. Wa dalilu adalika utai dalile ngatasé mengkono-mengkono. Wa dalilu ala dalika utai dalile ngatasé mengkono-mengkono olehe nggih. Ngusap jabirah, perban dan lain-lain mau, perban, plester nggih, gib dan lain mau, iku anal masha satemene ngusap alal jabirah te ing atase jabirah iku daruratun darurat nggih. Dadi darurat mego nggih, darurat iki jan gak kena dibuka iku wisan. Nek rong waras ngono. Umpama dibuka kena banyu ora waras-waras misale. Utawa engko ndak buklek neh nek dibuka. Bahaya mulai ditahani nganggo gib. Wa darurat utawa darurat iku qadaru nggih ditentukan nggih. Kadare darurat mau bi qadariha kelawan iku qadar den tetokake nggih apa darurat bi qadariha kelawan kadare darurat. Jadi darurat itu ditentukan dengan kadar daruratnya nggih. Wala farqa lan ora ana perbedaan fiha ing dalem masalah nggih. Wala farqa lan ana perbedaan fiha ing dalem masalah ngusap gib mau, yakni ngusap gib dalam keadaan darurat tadi bainal hadasaine ing dalem hadas loro. Gak ana perbedaan sama-sama boleh hadas besar maupun hadas kecil. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono oleh basuh oleh ngusap perban ya juzu wenang. Apa almasu boleh ya juzu boleh nggih.
apa almasu ngusap alal imamati ing atase surban oleh ngusap surban. Surban wis mbok pasang nek surban saiki model wis digawe karek templekan koyo kupluk ngene gampang. Surban wis pasang model dililit crit ditalekno ngene dicethek bujat neh baleni neh ngono ku. Ya iya toh? Nah, ape kok repot-repot netek kan? Akhirnya diusap itu boleh. Tapi aja mbok apa? Aja mbok kiasno mbek kethu. Kethu gampang tetekane mbok usap. Iki karena kan ada kerepotan ya, sedikit kerepotan masalah surban niku kan ngono. Imamah. Wa ya utai imamah iku ma sesuatu yu amamu kang den balut bihi kelan ma apa rasu sirah. Jadi sesuatu sing sirah dibalut dengan sesuatu tersebut, yakni ya surban niku dibalut nggih. Wa yukawaru lan digulung alaihi ing atase si sirah, dibalut atau digulung ning gone si sirah. Nek ning tradisine endi Pak sing model digulung ngantek Afghanistan to digulung kene ngantek. Nah, itu memang tradisi, tidak masalah pakai ngono sebenarnya tidak masalah nggih. Asal nggak ada keyakinan-keyakinan tertentu nggih, itu hanya adat saja. Itu tidak masalah pakai adat seperti itu. Pakai udeng-udeng nek cara Jawa enggak masalah nggih. Adat saja itu nggih. Jadi udeng-udeng aslinya ya surban kuwe. Cuma apa? Warnane badhe aslinya ya surban, beda corake ngono ae. Nah, cara kula padha-padha surbane iku cuma corake beda nggih. Wa dalilu ala dalil ing atase mengkono-mengkono nggih. Oleh nggih ngusap imamah nggih. Iku haditsul Mughirah bin Syu'bah, hadis Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu. Anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam satamene Nabi sallallahu alaihi wasallam iku masaha ngusap sinten Nabi ala imamati ing atase surban. Wa lan nasiyati lan ing atase mbun-bunan wal khuffaini lan ing atase khuffain dua khuf. Nah iki termasuk di antarane dalile nggih ngusap kepala oleh sebagian, yakni awalan nasiyati ing atase mbun-bunan. Nabi pernah ngusap mbun-bunane tok. Ya ngono. Jadi boleh nggih. Jadi perbuatan Nabi ini hanya menunjukkan kebolehan saja nggih. Namun sunnahnya itu seluruh kepala. Maka lebih mendapatkan pahala yang banyak nggih. Dan kebanyakan yang diperhatikan Nabi di hadis-hadis itu seluruh kepala nggih. Padha Nabi Muhammad SAW itu minum sambil duduk. Tapi pernah juga Nabi minum sambil berdiri. Tapi aja bogo kulinan minum sambil berdiri. Sing bogo kulinan kudu minum sambil duduk. Mengko seringnya Nabi Muhammad minum sambil duduk. Kayak kencing juga seperti itu. Nabi itu kencingnya sambil duduk, tapi pernah juga Nabi kencing sambil berdiri. Aja bonggo kulinan kencing sambil berdiri. Mengko Nabi Muhammad hanya sesekali saja, hanya untuk mencontohkan kepada umatnya bahwa itu boleh saja. Aja bonggo kesunahan. Sunahnya tetap sambil duduk. Ini juga nggih. Boleh kita mengusap hanya sebagian kepala nggih. Cuman sunahe sing seringe Nabi Muhammad SAW seluruh kepala. Hanya satu hadis ini saja yang menunjukkan sebagian kepala, yakni mbun-bunane Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini hanya menunjukkan menjadi petunjuk bagi kita sehingga kita tidak menganggap tidak sahnya orang yang mengusap hanya sebagian kepala. Mereka tetap sah, namun pahalanya berkurang beda. Lebih banyak yang mengusap seluruh kepala. Ini dalil ini. Dalil yang kuat ini dipakai oleh Imam Syafi'i ini. Yakni hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Kuat hadisnya nggih, kuat. Boleh nggih, tapi jangan dibuat kebiasaan. Mukur kene tok mbun-mbunan tok rugi. Mengko sampeyan anggota wudu iku sing kena air wudu iku sampeyan menyala jenenge bersinar bercahaya nggih.
mencorong, bercahaya, tapi nek mbok kei mbon tok kene terus sing mencorong kene tok. Eman kan? Tapi nek diusap kabeh mencorong kabeh kan. Termasuk Abu Hurairah nek mboten klentu iku sampai beliau iku setiap wudu itu menambah lebih dari anggota beliau nggih. Jadi misalnya sampai siku ya dimunggahno neh. Mergo ingin apa iku panjang nggih, panjang cahayanya. Ora kok malah diirit. Diirit mulai saithik. Ngono lah ning rekamane Gus Bah dhisik tau ana masalah apa? Anu mulai saithik tok. Ngomben iku apa iku cahayane ngucrit saithik tok kan ngono. Tau ana ta ya rekaman iku? Tau ana juga sebenarnya dulu juga beliau juga sering apa? Sering ngeneki sing model-model ngoten niku kan. Cuma saiki tarung ana ora ana sing ngenek-ngeneki. Ngoten niku. Wallahu taala alam ya. Jadi memang seperti itu ya. Ini dalil kuat Pak niki Pak. Jadi riwayat Imam Muslim nggih. Sing dipakai mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i dan mazhab siapa itu kula suping enten niku. Pakai dalil niki untuk menetapkan apa iku wamsahu biruusikum untuk mendukung lafadz biruusikum iku nggih. Mergo genane kan mergo kan ngene iki. Sik tak balenane iki. Penting mergo Cik. Nah, kan ning kene ayat Al-Qur'ane endi? Oh, dibalik kene sian. Ning kene kan ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas sholati faghsilu wujuhakum kan. Faghsilu maka basuhlah wajah kalian. Mulane kemarin ana sing ngarani nek kepala oleh saithik tok, mosok ra oleh saithik tok kan ngoten nggih. Jadi iki beda nih. Ning kene kan faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu. Wamsahu biruusikum, ada bedanya dengan huruf ba biruusikum. Seandainya sama membasuh apa mengusap kepala ini ratane sama dengan membasuh wajah, maka harusnya lafate wamsahu ruusakum. Uga ana bae, Pak. Harusnya sama kan ngene fasilu wujuhakum. Harusnya wamsahu ruusakum. Iku nanti sama. Yakni apa kepalane diusap semua sebagaimana wajah dibasuh semua harusnya seperti itu. Tapi kenyataannya di sini dibedakan benar yakni biruusikum nggih. Meskipun ulama berbeda pendapat tentang makna apa itu ilsok ambek makna apa tabid kemarin yakni sebagian bak bermakna sebagian itu ulama memang berbeda pendapat nggih. Nah, itu bedanya di situ. Dari segi lafadznya saja sudah beda. Seandainya sama, nek kepala boleh sebagian, harusnya wajah ya boleh sebagian. Waduh. Wah. Itu kan lafadznya sudah beda. Nek fagsilu wujuhakum nih. Fagsilu wujuhakum nek wamsahu biruusikum. Muga wamsahu ruusakum. Kan harusnya seperti itu, Pak. Jadi itu penting itu. Maka sebagian orang dari dulu pahamnya itu kepala itu memang harus semuanya. Wajib, memang di antara 4 mazhab ada yang mengatakan wajib. Memang ada yang mengatakan wajib harus semuanya. Cuma resikonya nanti nek wajib itu yang lainnya tidak sah. Itu resikonya. Wa haditsu lan hadis annahu sallallahu alaihi wasallam masalal khuffaini wal khimari. Nah, ini juga penting nggih. Dan hadis yang mendukung lagi annahu satamna Nabi Muhammad SAW iku masaha ngusap sinten Nabi alal khuffaini ing atase khufain. Yakni 2 kaos kaki ngene. Cara kene kaos kaki ngono ae. Khuf ning kene gak ono. Khuf gantine khuf yang semacam khuf kaos kaki. Asal kaos kaki buntu kenane syaratnya buntu aja ngantek bolong nggih. Jadi Rasulullah mengusap khuf wal khimar. Iki lho Pak sing tak ndo Pak. Wal khimar dan mengusap khimar. Khimar artinya kerudung, Pak. Wal khimal kerudung lan kene yakni al imamah yakni ngarepake yakni apa iku maksude nggih al imamah apa al imamah iku surban khimar bimakna surban imamah maksudnya piye khimar iku artinya kan kerudung tapi nek wong lanang nabi mosok nganggo kerudung kan ngoten nggih berarti nganggo imamah surban mulane bentuke itu tidak beda jauh antara surban dan kerudung. Surban dipakai wong lanang corake corak surban. Ya kerudung dipakai wong wedok corake corak
kerudung, sama-sama sebenarnya. Mulane ning kene juga dikatakan khimar. Mulane di antarane dalil ini menunjukkan bahwa khimar sendiri itu diusap, yakni disamakan dengan surban. Iki lafate khimar. Jadi riwayat coba Imam Muslim dengan riwayat khimar. Oga langsung riwayat imamah. Jadi masaha alal khufaini wal khimar. Rasulullah SAW mengusap di atas 2 khuf dan kerudung. Yakni apa kerudung maksudnya? Kerudung kepalane Nabi berarti surban. Ngoten lho nggih. Nek kerudung kepalane wanita ya kerudung. Ya kerudung jilbab. Nek cara kene jilbab ngono wae. Cuma jilbab cara kene beda dengan jilbab cara Arab. Nek jilbab cara kene ya kerudung di kenekno terus di apana iki di kei pakete wis jilbab ning ngarani kene. Nah umpama wis nganggo ngono rapet nih. Ya wis diusap. Wal mashu utawi ngusap alaiha ing atase nggih. Khimar ing atase khimar, ing atase kerudung, ing atase imamah nggih. Laisa iku ora ana lahu kedue wong apa waktu muhaddatu kang den tentukake. Jadi ngusap ning gone imamah, ning gone khimar, ning gone surban, ning gone kerudung iku gak ana waktu sing ditentukan nggih. Walakin tetapine lausalaka lamun ngambah utawa menempuh sapa wong nggih sabilal ihtiyati ing dalan hati-hati. Dan seandainya dia menempuh jalan hati-hati, maka falam yamsaha mongko ora ngusap sapa wong ha ing imamah utawa khimar nggih. Illa idza labisa. Illa kejaba idza labisa nalikane nganggo sapa wong ha ing khimar utawa apa mang imamah mau ala taharatin ing atase suci. Wa fil muddati lan ing atase mangsa al muaddati kang den tetokake lil masih kenduwe ngusap alal khufain ing atase khufain lakana hasanan. Mongko teman-teman ana apa ngekei memakai dengan apa dengan keadaan suci dan menentukan waktunya sebagaimana ngusap khuf iku hasanan lebih baik. Jadi lebih baik nek sampean pengen mbok usap kerudunge nek wong wedok utawa wong lanang surbane iku lebih baik nggih, tapi tidak ada nas khusus untuk mensyaratkan yakni kita disamakan dengan khufain. Lebih baik apa nganggo wudu dhisik, bar wudu lagi nganggo kerudung, engko nek batal sampean wudune kerudunge cukup diusap itu lebih baik. Tapi seandainya gak wudu dulu itu juga sah. Cuma ulama menyarankan untuk disamakan dengan khuf, yakni wudu dulu terus nganggo surban misalnya, ngono wudune surbane cukup diusap. Wong itu yang ngono wudu dulu nganggo kerudung, ngono wudu kerudunge diusap. Dadi dhek semacam besine kerudung ditata rapi, wong itu pencong sithik wae kok koconan dikenek-kenek no kan. Nah, wis kadung apik ya wis diusap kan ngono. Ya iku memang jiwane wong wedok iki ngono kuwi memang. Wong wedok iku memang jiwane macak ngono. Wong lanang lah yo aja kok ora macak sampean plengos kabeh, kusem kabeh. Wong itu lah yo seneng wong lanang ganteng. Anggap mongko dhuwit tok ta piye. Nek ana wong lanang ganteng liya yo dilirik ngono nek sampean plengos kabeh kan ngono. Ya termasuk jaga kebersihan, jaga aroma wong lanang lah kudu ngono. Apa sing sampean seneng ning ngene wedok, wong itu seneng ning ngene sampean asline sama iki. Asline sama iku jiwa seseorang. Iki bunder lah, jangan lan wedok, dan senane macan, biologi. Tapi wong lanang lah aja ngantek mergo apa? Mergo wedok pun ya seneng mbek wong sing ganteng, wong sing resik, wong sing wangi sama. Mulane dicontoni sapa kita dicontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah iku macak resik nggih, bersuri juga nggih, terus wangi juga. Bahkan setiap apa mlebu omahe bojone nggih Rasulullah iku setiap ajeng mlebet ning gone garwane Rasulullah, beliau itu bersiwakan dulu. Yani apa mben gak bau mulut. Jadi wis dicontohno ngono. Kowe aja ngantek ndek bojo terus ambunem kecut. Nah, bojom gak protes asline yo gak betah. Apa protes iku piye ngono. Kadang rawani protes dan lain sebagainya. Sampean wae alah mosok ora gelem. Aja ngono kek.
Engko nek ana ora benere rumah tangga, oh, sebabe kadang sampean dhewe kan ngono. Prengus ngono. Kadang aku mambu wong aku perek wong lanang, padha lanange ora betah kecut ngono kadang kan kok. Lah ngene bojone ya piye sakno. Bojone sakno cah. Sakno tenan ngono. Di rumah tenan iku penting. Untuk kemaslahatan rumah tangga iku penting. Macak sing resik, Yo ndak nek nganggo obat. Nah, nek obat kelek kan saiki mesti gak kecut bareng keringetan lah gak kecut. Kan ngono. Ana perawatane ku ana, hargane murah. Mokur 3.000 wis kanggo pirang-pirang dina. Isih kalah karo rokok. Rokok sak bungkus piro? 1.000 piro? Godhong garam. Umum sing rokok biasa 16. 16.000 sing standar, ya, umum. Sing murah sekitar 12.000 mungkin. 14.000 sing mahal sampai 25.000. Lah iya obat kelek mokur 3.000. Lho kok kalah ambek rokok? Nah, kan ngono, umume wong maksudnya. Ya to, ambune prengus rokoke rego 20.000. Waduh. Sakake bojone ngono. Mbako genane aku roh nek pasar wong adol iku gak ono sak delek. Yani dibungkusi cilik-cilik hakmene lho, hakmene gak ono sak delek. Cara sak delek paling dibagi 3 nek gak salah. Iku 50.000. Iya. Masya Allah, Dek 50.000 oleh mbako sakmono, Masya Allah. Iku oleh beras dimasak pirang dino sak lawohe iku wisan. Masya Allah. Masya Allah. Ngono bojone gak kopen. Bojone gak kopen nek roh wong njaba apa kinclong apa jenenge ngono iku sing resik glowing ya. Nah, nek ana wong njaba glowing plirak-plirik, slintat-slintut. Sing nek omah gak dirumat blas ora dikeki alat macak blas gak di lho kan ngono. Ngono. Mulane wong-wong iku sering tak singgung ya, wong-wong iku sing seneng selingkuh ambek wong-wong sing nakal ngono ku sing macak ayu ambune wangi ngono iku duwike sak kadang suwengi iso 1 juta ya to. Iso 1 juta, iso luweh iso ya, sak murah-murah umpama gendaan biasa nyangoni 300, 400 ya paling enggak. Iku umpama dhek sakmono dienggo perawatan bojone kaya apa rupane. Nah ngono lho, monggo lho ya. Ora 100 wae ra kecer kanggo bojone. Ngono lho. Maksudnya iki ngono. Iku asline salah kaprah nek pengen bojone iki terawat resik ya ngono carane. Jatah sing kira-kira dienggo nakal iku aja dienggo nakal ngono lho. Wong ku salah kaprah. Heeh. Nek iya, wong-wong iku piye lho, aku gumun lho, ambek wong nakal-nakal lumane ra kaprah ambek bojone medhit lho. Kualik tenan. Lah wong nakal dilumani. Ya jelas dhek tambah sayang carane servise ya luar biasa. Bojone ra tau diopeni kok ya purek kan ngono. Jadi gak ana hitungan dina ya. Masalah khimar, masalah apa mau? Surban gak ana hitungan dina, gak ana hitungan gak ana cara dikongkon bersuci. Namun ketika dihitung nganggo dina ambek nganggo bersuci dulu itu lebih baik. Dalam rangka hati-hati ngono, ihtiyat. Wong iku ana hati-hatine. Wong sing hati-hati ya ngono tenan kan ngono. Amma khimarul mar'ati anapun Amma himarul mar'ati anapun utawi kerudung wanita. Bahwa ya kerudung wanita iku mas sesuatu tuguti kang digunakan nggih untuk menutupi apa bihima rosaha ing sirahe almar'ah. Jadi sesuatu sing dienggo nutupi sirah jenenge khimar. Fal aula mongko utahe kang luwih utama iku alla tamsaha ing yen to ora ngusap sapa almar'ah alaihi ing atase himar. Sing paling utama ya gak ngusap. Yani ya dibuka ngusap kepala sing paling utama. Illa idza kana hunaka illa idza kana kejaba idza kana nalikane ana hunaka ing kene panggonan apa masyaqqatun masyaqqah berat.
fi nasihi ing dalem melepas kerudung. Dia berat hati untuk melepas kerudung, wis ditata apik nggih. Angel ape nata neh misalnya totonane angel nggih. Maka baru dekne gak apa-apa lah diusap. Tapi yang paling apik, yang paling utama itu tidak diusap. Kecuali diantarane masyakoh utawa di tempat umum. Masyakoh utawa di tempat umum. Misalnya bojom di tempat umum, wudune di tempat umum ana lanang wedok ning kono, mosok netek kudung. Gak boleh, mergo apa? Menampakkan aurat. Rambut aurat gak boleh dilihat lawan jenis iki. Jadi yo nek di tempat umum wudune diusap ae kudunge, aja ditetek kan ngoten. Ya, boleh. Ya, ada kebolehan nanti tergantung tempat-tempatnya. Aulimarodin firrosi utawa loro nggih firrosi ing dalam kepala, sirahe loro. Sehingga nek wis dikerudungi kok nek ditetek pasang neh loro sirahe. Au nahwi dalika atau sepadane masakoh lan loro, yakni sepadane diantaranya mau diantane udur lah intine udur, nek udur. Contohnya termasuk udur ning di tempat umum nggih. Walau kana rasu nggih, lan senajan ana apa rasa kepala iku mulabbadan nggih, dilapisi bikinain kelawan khina. Au wiri to liyane khina, yakni walaupun rambute kepalane mong dikei khina, yakni dikei pewarna. Ya ini apa cara dikei godhong lah, godhong khina. Dikei kene, dilumurno ning kene, terus dikerudungi misale ditata rapi nggih, dalam rangka mewarnai rambut misale, maka tetep boleh faya juzu mengko wenang boleh apa almasu ngusap alaihi ing ngatasé khina sak ndhuwure. Khina boleh diusap. Li fi'lin Nabi sallallahu alaihi wasallam karena perbuatan Nabi Muhammad SAW umuman secara umum thaharatur ra'si di dalam mensucikan kepala. Secara umum di dalam mensucikan kepala itu ada keringanan fiha itu tetap yang dalam mensucikan kepala seun utai sesuatu minat tasili saking kemudahan wa taisilan keringanan ala hadil umat yang atas umat ini. Jadi di dalam umat Nabi Muhammad SAW untuk mensucikan kepala itu ada kemudahan dan keringanan. Sehingga boleh-boleh saja untuk mengusap. Gak usah nunggu darurat. Gak darurat lah boleh. Gak darurat lah boleh. Ojo nunggu darurat. Selesai nggih bab tentang mengusap nggih. Ya, ini mengusap-usap. Apa mengusap apa wae kayak mengusap khuf, mengusap apa gip, perban, plester, hansaplas, handiplas. Masuk hansaplas sih? Iya ya hansaplas jenenge ya. Hansaplas, handiplas ya sama ya. Nah, terusan mengusap imamah, mengusap apa mau kerudung, maka itu disyariatkan di dalam syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, semoga itu kemudahan sehingga kemudahan tersebut nih menjadikan mudah bagi umat Muhammad untuk menjalankan syariatnya meskipun dalam keadaan sulit. Dalam keadaan sulit menjadi mudah. Sekarang al-babus sabi tambah saidik kanggo muqaddimah untuk kita lanjutkan pekan depan. Al-babus sabi utai bab kang nomor 7. Iku fil gusli tetep ing dalem bahas masalah mandi. Adus. Wa filan iku tetep ing dalem iki bab masalah utawi pira-pira masalah. Al-masatul ula utawi masalah yang pertama iku manal gusli nggih, maknane adus, mandi. Wa hukmu lan hukume adus, wa dalilan dalile adus. Al-awwalu utawi yang pertama maknahu iku maknane adus. Al-ghuslu ta'adus lugotan yang dalam cara lugote iku masdarun min ghusala syai'a. Jadi masdar dari lafadz ghusala nggih. Yakni ghusala syai'a membasuh sesuatu nggih.
yaghsilhu kang basuh hu ing sik guslan kelawan basuh temenan. Guslan wa guslan itu sama nggih. Guslan kelawan basuh temenan. Jadi membasuh nggih sesuatu dengan cara membasuh sebenar-benarnya membasuh. Iku makna asline nggih. Cuma sing dibasuh apa? Sing dibasuh yaiku apa? Jasad, badan nggih. Wa huwa utawi al-ghuslu mandi adus iku tamamu ghusli jasati nggih. Sempurnane mbasuh jasad kullihi ya sekabehane jasad. Jadi mandi itu secara bahasa adalah membasuh seluruh jasad. Dibasuh kabeh. Wis pokoke anggere basuh kabeh jenenge mandi. Nah nek sing dibasuh tangan mbek sikil tok jenenge ijik. Nek sikil tok jenenge kecek kok malah dolanan. Ngono. Cah cilik cimak-cimik ning kali tok jenenge kecek ngono. Nah, nek dibasuh tangane atau basuh sikile tok dibasuh nggih, maka namanya ijik juga mandi kan. Berarti nek basuh tangan, basuh wajah, ngusap kepala, basuh kaki secara berurutan nggih dan ada niate jenenge wudu kan ngono. Wa manahu ta manane adus syar'ane dalam cara syariat, secara syariat bahwa ini secara bahasa pokoknya apa itu membasuh sesuatu secara bersungguh-sungguh nggih. Nah, membasuh seluruh badan semuanya secara sungguh-sungguh itu mandi. Secara syariat wa ma'nahu syar'an iku ta'mimul badani nggih. Meratakan badan bil ma'i kelawan banyu. Nah, padha wae lho ya. Awake diratakani banyu. Au istimalu ma'in utawa menggunakan banyu tahurin kang suci fi jami'il badani ing dalam sebagaiane badan. Mulane ning kene dikeki tahurin kang suci mergo secara syariat. Nek secara bahasa suci gak suci, angger adus ya banyu gak suci lah jenenge ya adus. Ala sifatin ing atas sifat maksudnya kang tertentu. Ada sifat-sifat tertentu nek cara syariat. Ala wajhi ta'abudi lillahi ta'ala nggih. Dalam rangka nggih beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ganjarane akeh. Terutama orang-orang yang sudah berkeluarga mandi jinabat iku ganjarane akeh. Asani utai kanun loro hukmuhu iku hukume mandi. Wal ghuslu utai mandi iku wajibun wajib. Idza wujida nalikane den temokake apa sababun sebab liwujubi maring wajibe mandi. Jadi mandi iku hukume wajib nek ditemokno sebab wajibe mandi. Nek gak ya hukume sunnah mandi. Untuk membersihkan badan, untuk menyegarkan badan. Liqouli ta'ala krana dewe Allah ta'ala wa in kuntum junuban fattaharu. Wa in kuntum lan ana sapa iku junub fattaharu mongko mandi bersuci sapa sira kabeh yakni mandi jinabat. Wala hadis utawi pirwati alati kang waroda kang teko fiha ing dalam hadis mau apa kaifiyatul ghusli nggih tata cara mandi an adadin minasabati dari beberapa sahabat naklan nggih. Ya ini ning kono nukilan naklan nggih. Yang dinukil an Rasulillah SAW dari Rasulullah SAW iku dalatun nuduake atau menunjukkan ala wujubi yang atasnya wajib mandi. Jadi hadis-hadis yang banyak yang dinukil itu apa? Dikutip nih. Dinukil itu dikutip nih. Dari Rasulullah SAW tentang hadis masalah mandi itu menunjukkan bahwa mandi jinabat itu hukumnya
wajib. Wa sayati lan bakal teka apa torfun bagian minha saking ahadis qoriban ing dalam waktu perek insyaallah taala akan datang beberapa bagian dari hadis-hadis tersebut tentang jinabat nggih dalam waktu dekat insyaallah yakni kelanjutan niki mungkin. Jadi banyak dalil-dalil tentang mandi dan nanti ada sifat-sifat mandi. Asal itu kang nomor 3 iku mujibatuhu. Sesuatu hal yang mewajibkan mandi. Sing pertama maknane mandi, sing kedua hukume mandi yakni wajib, sing ketiga sesuatu yang menyebabkan mandi. Wajib lan wajib apa al-ghuslu mandi lil asbabil hati-hati krana sebab-sebab berikut ini. Sebab yang wajib mandi yang pertama khurujul mani. Metune mani. Kita belanjangi sik urung tak waca kesuwen nggih. Yang pertama khurujul mani, metune mani. Metu mani mewajibkan mandi. Yang kedua tayyibu hasafati dzakari. yakni apa masuke dzakar. Semua dzakar atau sebagian dzakar ke farji. yakni apa iku bersenggama nggih. Yang kedua, yang ketiga Islamnya orang kafir, wong kafir masuk Islam atau wong murtad balik Islam. Yang keempat, ingkita udamil haidi wan nifasi, yakni terputusnya darah haid dan nifas. Wis bar haid bar nifas maka wajib mandi. Yang kelima al mautu mati. Mati ini juga wajib mandi, yakni dimandikan oleh orang-orang yang masih hidup. Pun sak mboten mawon. Mungkin nek dibaca ndak kedalon, dibaca njing ben, wallahu taala alam. Semoga kajian yang sebentar ini mendapat barokah, manfaat dan menjadi penyemangat kita di dalam kehidupan menjalani syariat-syariat Allah Subhanahu wa taala dan memudahkan kita di dalam menjalankan syariat tersebut. Moga wong nek gak roh ilmune iku menjalankan syariat itu kadang merasa berat karena gak roh ilmune malah dadi enteng ternyata kan ngoten. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma